Ayo, ayo. Thank you.
Indi-indi-indi matulik pendulik isinan Dais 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 biasanya pendulik dikirik-kirik kira-kirik pendulik buteng Don yakin aku paling senang paling senangnya kayak Jatun. Betul, ya, ya. Aku keben zamane lengger manisah. Ya. Terus bareng karo Mbak Darmi. Iya. Gimana dicocok tok baduti jen buang umbel beruk tenda. Beruk tenda sih. Bareng anak 10 tahun ketemu mani. Wadah, medeni. Wis gede kabe antun. Gak mau sih jenangannya siki ya Pak Tusan. Iya. Apa maning sih jenangannya wong desuti kurang meluk wong. Iya. Wong ayam leher 40 dina desuti dewis kena dikonsumsi. Iya, apa maning badar nah, anu seri desuti. Padahal si gonyukin. Iya. Penasaran ya. Iya sih gua nyutir be obatnya obat tentang koreo. Oh iya. Jan. Kemien jamane nyabrang maringana. Jaman nang kali kidang jadi gendong. Iya. Sike nyane kong gendong rikinya gelap. Walah tamo. Misalkan kuat gapeng yang yakin. Moya ngerang padang. Ngerang petengan ya. Wong mitek bejen rasanya. Walah mesti gapeng nyong. Iya. Apa iya? Ya tapi domong ayu baik kok. Ya iya. Jep. Ya dan. Matak sindennya kayaknya. Sinden dan cekikan. Lama-lama berang kemen. Oma, keh, anak si bete cenderung tak guna semur kaya demah, ibu. Jadi di kok demah, ibu. Iya, si bete,
Cinderella jen murah banget ya gede. Iya. Murah meriah dong. Iya orang kaya nang mengisiki alhamdulillah terang lah. Mau alhamdulillah dikirim rezeki aku berajak ciki terang sore. Bisane mau gembrajak. Iya. Go adem-adem bapak sing duwe hajat. Iya. Iya. Betul. Iya. Nah, penontonnya ya sangat luar biasa. Iya, biasa. Penontonnya luar biasa, biasa di luar. Iya, praktis kali. Iya, jago lemprak bokong atis terkena sudah. Iya. Ah, rasa rapi genah. Iya. Nah, kita lagu-lagu nyongkuis apa? Ya, mengkoko cerita dingin apa enggak dingin? Pemarang, yang terus mentalak harus induwe aja kalau pemeriksa sih makan nyontok mangan pentol ini. Iya, mangan. Lah nyok, pada nak guna mangan pentol nyok. Lah kau yang bisa kuai pentol gue dol. Lah, lah nyok pentol nyok, pentol putih. Iya cek. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur karo awak kandis. Nggih, nggih. Apa desa sing gedhang. Nggih, nggih. Kepareng matur dhumateng bapak saha ibu ingkang kagungan hajat nggih menika ibu tur. Ada padawan tur sapa? Tur sinem. Oh, tur sinem. Ngene gawe tur huruf tur aja. Ada ketawan nengok bok ya orang ini gajah ibu tur siapa kok ngerti Turyati Turyati turuk cilik-cilik gak ngomong hus iya sabar wae karo kalirang. Boten semen mali dhumateng Bapak Lurah saha seperangkatipun ingkang kawula suwun iki pangandonganipun ingkang kawula mulyakaken. Boten kesupen mali dhumateng Bapak Kapolsek nggih ingkang tembe kemawon rawuh. Bapak keamanan nggih ingkang kawula tresnani ingkang kawula mulyakaken. Bapak kesepe mari dhumateng kini sepuh saha kesepuhan khususipun desa Pucung Beduk. Dukuhipun cengis nggih. Cengis sangger ngecet. Ayo kusan, nunggu mbak tiri lah. Ada rumahan bakso itu lho promet gerai kan. Lambangnya pedesnya rumpun gue nyambel lagi cetiknya cucung. Ya pak cengis temenan. Iya. Alah dong, udah tolongnya dikitis. Udah tolongnya gak bisa nyokot biungnya. Dih. Kae. Ih. Orang lah. Dan lu kebeli sih kae. Kalian nusu. Oh lu nusu. Ujah aku nyokot biungnya gawen baik. Lah hari kang alur darane sumato oh kuwi jaman gemingan siki ya wis ora ana lah iki gundul ngendi nyong iki adi putri heeh padha kesuwen mari dhumateng para tamu undangan nggih bapak saha ibu saking pundi kemawon nggih ingkang kawula tresnani nggih monggo kali disambi niku pasugatanipun ingkang sampun dipun paringi wonten ibu tur nggih madak letar turba biasa yangger kaki pentul metu pasukane sendok metu mengko anggar kaki pentul wis mangsluk glidi ge wis kelalen dadine pentul nek kapi ya dai sing ngomong kowe iki kudu nyok iya mbok kudep lah iya lah siki pentule metu kae kaki tusek kae benar san tul nggih glidi ge anu sentimen karo pentul iya mengko anu senenge maring penayaban iya mulane pentul ya ku ya anggar metu pentul yang metu baksonya melu metu buatan kesempatan mali domateng bapak soho ibu ingkang kagungan hajat dene kersa ngaturi kawula sak rombongan saking desanipun Wanadri dukuhipun Siranti nggih
Lombok ipun kalian si lombok kang ipun cumplung. Anggen ipun kangulo sakonco, anggen ipun mayai pakaryan wonten ing mriki. Mbok kurang pasah wonten bangsa tembung anggen ipun kekiprah wonten kejawi kula yen aku ing samudra pangasane. Nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis rampung karep melu mangan bakso. Kan kok dhewe ngen. Lah kok dhewe ngen bae. Aja gir-gir kok nang kono urung kena mangan, Dul. Kita luput. Jangan urung kena mangan. Cenderung pernah? Ya urung. Alhamdulillah. Ya pokoknya ngono siki. Kok gawe dolanan-dolanan ya, apa iya. Orang kaya ya. Ya. Siki. Dalu niki alhamdulillah cenderang sore blang gedoleng nggih. Alhamdulillah boten kados wau dalu. Alhamdulillah. Ya Rabb, moga-moga sampai tanggal 10 iya. Terang maning nyetul. Ya alhamdulillah moga-moga tanggal 10 nggih terang nggih. Tersirang timawon nggih. Nah, tanggalipun tesis katrah nggih. Alah. Nyong melu apa ora? Ah iya melu banget wong anu gede ya kuwi wis ala moblong-moblong akeh tulisan bela. Moblong-moblong. Iya. Heeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya lakon-lakon mbok sapa tahu. Ya iya. Ya lakon-lakone kaya wis dek anu kabeh apa? Agen pirang-pirang. Agen pirang-pirang. Nggih. Wau anten krisik-krisik saking juru glidik napa nggih. Nyuwun lagonipun napa ya? Kijing miring napa nggih? Alhamdulillah. Jaluk kijing miring. Iya, apa sih enggak derajat ya? Kijing miring tul ya kuwe. Sapa sih nandro perintah drakon tole-tole wis lah ya kae mikir dul sing nandro lagune jere kontole-tole kaya ngono wong ro ilang ngabur saru tule heeh lagonipun kijing miring nggih alhamdulillah cetyakin ih sangat luar biasa boten kados pendera pundi-pundi nipun praktis duduk lah retak pokoknya artis ora apa-apa nggih ya lakonipun kijing miring dados lah ora dibawani terima iya Thank you.
kepenak pancen dul kijing miring yakin. Alah. Iya. Alah. Oh iya. Nyong anggar anggar krungu gede kijing miring dah tak pating kraget kabehan dul. Apa iya cedak? Iya. Tapi kraget ih. Iki ora pesang pisan lah. Iya, parikane semriwing semropok iki lho ora paham. Iya. Lagunipun kijing miring nggih. Hah. Lagunipun napa mari niki? Bakso maning. Ora kok ora rampung-rampung wis mau do bakso tok kurang mangkok iki. Bogen anu pedes banget pipi lereng nggih. Oh, pipi lereng ya kowe. Iya. Yo. Kalo lagu apa Rika yuk? Kucing loro? Barong? Iya kok barong iya. Barongnya gimana bakso di Sitanger bentuk menang kok bakso yang mencodol ya. Belai lagu si Cimiring Anudol sing nganu bakso jaduk lagu ku apa? Apa jenis? Apa? Ya Randa Kempling. Randa Kempling? Iya. Iya. Ya tengah randa koplingnya yuk Thank you.
Iya, wis ngono dul. Iya dengon. Iya dengon.